Ini yang saya alami ketika saya istighosah di rumah ini ya, istiqomah di rumah. Ini datang kepada saya ini minta tolong, mengaku bahwa beliau itu adalah kakek saya. Tetapi saya ini nggak tahu sama sekali, karena semasa hidupnya itu saya belum pernah melihat wajahnya. Ketika dia minta tolong saya itu, posisi dia itu tenggelam, tenggelam. Ya. Nah, setelah saya istiqomai, hampir kurang lebih 40 hari, ya. 40 hari, dan ketika saya ditemui kembali itu, beliaunya itu sudah tidak tenggelam lagi, dan juga wajahnya itu seperti muda. Ini yang saya alami lagi. Mohon penjelasan dan tuntunan dari panjenengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjenengan ten mriki termasuk jamaahipun Allah, umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika panjenengan lek enten sing kajenge ya napa, terkadang panjenengan niki sing keimanane lebih tinggi diparingi isyarah dhateng Allah. Lah ngoten nggih. Nah, mongko menika nggih sampean ucapaken nggih lek anjene isyarah nika kurang sae, panjenengan nggih sedekah ngoten mawon. Nggih, tapi niki Mas Giman tanglet. Mas Giman gadahi istiqomah ten griyane diketingali koncone sing bae kakek. Oh, bae panjenengan sing ajenge tenggelam. Ngoten. Tenggelam maksudnya nambah tenggelam ten sing pun sedo. Oh nggih, ngoten nggih. Kakek sampun sedo, Nggih. mengaku kakeknya. Nggih. Posisi tenggelam. Nggih, nggih alhamdulillah. Menawi niku leres menawi mboten, mbah buyute panjenengan sing jelas niku intine nedhi donga ten sampean. Lah ngoten nggih. Lah niku isyarahe tenggelam ten dano napa ten lepen apa ya napa? Ten dano nggih niku nggih. Nggih niku intine ahli kubur niku wau nedhi donga dhateng panjenengan. Sampai panjenengan datang Allah didadosaken saksi bahwa mbah buyute panjenengan niku wau perlu ndonga sampai isyarahe kados tenggelam ten danau niku. Mongko panjenengan istiqomah sampai Al-Fatihah sampai napaaken senajan panjenengan boten semerap namine napa malih semerap namine, tapi panjenengan pun diketingali melalui isyarah menika. Dadi sampai ndongaaken mongko panjenengan diparingi semerap malih. Kados enten sing nulung senajan boten fisik raut wajahipun panjenengan. Terkadang nggih kita sebagai saksi tiyang ingkang diisyaraken dhateng Allah niku wau ditulungi tiyang lintu, ditulungi napa niku kersanipun niku hakipun Allah. Lah ngoten nggih. Dadosipun jelas Mas Iman nggih. Lah nggih. Napa malih? Ayo. Boten enten. Nggih, kula tambahi cedhik niki kula terusaken napa ingkang sampean dados saudara seiman ten mriki menawi panjenengan kajenge enten kesulitan, kesengsaraan termasuk cilaka menika, moko saudara seimane panjenengan ten mriki sing imane dhukur diketingali di Al-Fatihah mawon niku mongko terjadine niku tetep terjadi tapi mboten separah sing kados ya napa. Lah mongko menika kersane mboten terjadi blas panjenengan kudu nggih ngerteni panjenengan nggih sedekah menika termasuk ten masjid, termasuk ten lari yatim piatu pun ten tiyang sing kados kula ngeten iki senajan kula enten mriki enten ngarep narasumber terus
gurune terus napa-napa menika mboten cukup sampeyan laksanakaken mawon ingkang diayataken dhateng Allah. Sedekah nang para-para ingkang tiyang boten gadah termasuk lari yatim piatu niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moko terjadinya takdir niku wau boten seberat menika saged-saged dihapus ten Allah, saged-saged boten diterjadiaken. Niki pun sering kula ucapaken baik secara jamaatan mriki yugane menawi keluarga kajenge cilaka menika kula sanjangi termasuk saudara-saudara nggih kelase enten warung. Lah niku kula sanes kiai, kula sanes gus, kula sanes ustad, napa malih kula ulama mboten sedanten menika sing enten warung nggih derek kula sing enten mriki nggih dadi saudara seiman. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.